panas mbah. Aduh panas mbah. Aduh panas. Kayak nyapo kita lho melak kelonan galan kayak sejurah penggaian. Ora urus seperti kendang anyep. Aduh. Oi, oi. Kota cilik sing kawentar Edi Penny gunung kelot sing ngayomi Pengelola ram. Yang ini iki lho lek mangani pedes-pedes ae. Mesti lek isuk ngising kaya ngene. Aduh. Beh, weteng wis puwe nak. Ora kudu ngising balik ae ngulehne sarung iki karo mbok banyu di dolan engko. Ya ngono. Jadi pakan bos sing dipangan. Ngestokne. Rasa nyeh, rasa milih-milih. Kurang nih. Yo. Kok tak golek nek. Kurang penak piye musaku nggih, he? Gur mangane kowe musaku los e, Dos. Wis aku wis apa bingung mangan. Ngombe mangan karek mangan. Ini nah, jenengan apa anane? Iki entek nih. Aduh. Seneng ya seneng, tapi aja nyokot drijine bose to. Wis diwareki. Ben lemu kowe tak dol. Wis ya, ati gas dhisik. Nyolong lamban iki ae. Lemu-lemu rambane kayak menggoda. Tapi dhuwure kan cara dhisik. Ramban kayak bacok santai. Udah kok kaya ngene. Nasib. Kok golek ramban nang harus gitu. Ini cecek dadi presiden loh. Tapi ya nggak mungkin lah keduren dengan kuwi. Jadi bupati sih keduren nih. Jadi apa? Kenapa ini dari camat aku kae, itu baru pas. Iya, dari camat itu ya calon mati. Tapi nggak mungkin ijazah saya SD. Biar sampai sekolah loh.
Apa nutuk neng SMP rembok gak oleh. Sekolah dhuwur. SD cukup bisa maca. Aku ya manut lah wong tua muni ngono. Tapi ya getun sakjane. Si emak rupae malah ngomong le. Asa suka dhuwur, wis tak tokone wedhus rasa lunga nyandi-nyandi, rasa nyandi-nyandi. Saya mana-mana lho dodol ya kena. Nyapa lho dadak mikir suka dhuwur dipangkat. Ngarit ae gak apa-apa. Halah mbok iki catat di peningkatan anak ya kon goblok. Ya tapi ya piye ra manut. Watuk iram cacah ya ngejak begadang kata beng. Hidup kan golek ramban. Loh, Kopet iki ning kene malah turu. Ngono pamite ngene Pak Dene malah ngaret to. Golek ramban teko nggen malah turu tok. Beh. Uga ae ngene iki. Engko ngono iki ora goleki Pak Dene lek nganti keturon nganti sore. Pet. Tangi. Ora. Tangi. Gak ngerosok iku. Ngatuk ra umum wis ganggu kowe. Tangi. Asem iki jalan. Ganggu wong turu penak-penak. Harus ngantuk ngene iki. Beh, kendang tangi ngono lho, golek ramban selak udane lho, mendunge lho. Gondol wewe engko turu ning tegalan dhewe. Ra urus. Mendung yo ben udan yo ben turu samu kenyeh. Urune aku ganggu lho. Leh karepmu pet urus-urusono dhewe uripmu. Wong kok batang isine. Syukur tak apusi. Paling lho mek grape ngerusuk ya lagi. Tinggal turu nah. Apa jarak iki bintang tangi? Tak gugah ora nganu tangi-tangi. Mangan gorengan dengi lombok isik-isik. Tapi piye ya lek ngerjain ya? Apa cemplungne banyu kene ae? Cemplungne kene ae. Beh, ben kapok ya. Lombok lho. Cemplung lombok ae. Beh, tangan wis nganti abang iki. Ora kowe dangan mbok iram ora mbok kopet ratangi. Beh, kocok dhisik ben rata. Menyala lagi. Syukur kopet nih. Awake dhewe digugah randang tangi. Kenapa gimana? Aduh. Oh, panas. Pakane sapa itu? Kurang ajar. Aduh. Abang, aduh.
Dia endi to jarene kon dandani kandang kayak Randi miliknya lah alat iki. Wis enak ae nyelo-nyelo alat ra genah. Oh lah yo ning kene ndek itu yo meneng ae ra omong digoleki. Sejak dipangan. Hoi. Kene endi sapne rek nyaleh kayak Raden ini. Sembarang nyaleh ra tau genah. Oh, ono. Ya wes tak rasane. Panjang ketika ngene kayak dene ora sempat nyapu apa piye terus wong tua. Ora diresik-resik. Wis diganati apik. Iki lek ra diantol kaya kena kaya ngene iki, antek nempe iki. Yo, yo. Yo, antek nempe kaya ngene iki. Ora diresiki wong nomo ya ora diresiki kakek Radi. Saya bengak-bengak. Serasa bengak-bengak kalau kamu tak saponi. Ini kan harus tak kali. Ya kok ijo bengak-bengak iki lho kayak piye, yang rumah kayak jibak aku. Oh. Tak pikir kayak udah selonte lho iki. Menang lu. Malah bengok. Wes, dik bengok lah. Nek bengak aku gregetan jam nek bengok pisan iki kok. Lha tenan. Yes. Ya, ngapa lah nyopon lah aku mangke. Kok lali tau. Oh, kana dhewe palonan aku mangke. Ya sak dandanan sik ngono. Ngomong ae kok Mbah Raden. Yo alah, kok ya adoh men to. Anu niki nyalah kaya aku dhewe jane. Mana iki? Ya, malah kecantol bareng iki apa to ya? Ya. Alah, jus. Aduh. Aduh. Lah iya lama tak jepuk kok kene aduh ya iso ora dadak kejaduk kecantol aku jajal tak jajal kene. Gitu apa ora jajal? Cur. Den, aku ceplok Den. Aduh Den, gara-gara kowe Den. Den iki piye iki Den? Nyapa ke? Engko sanane stroke tenan ra tak parani. Parani sih. Kowe nyapa ngono iki? Kaya wong stroke ngono kok bengak dhewe. Piye ngono jawamu? Stroke mangklekmu kuwi. Iki mah gara-gara ngono ceblok kok aku lho. Makanan iki lho terus kadang ngono kedine ceblok ya mrene cantol yang mrene ceblok. Iyalah. Kamu ceblok kok makanan ini toh. Tuwek petakilan ya ngono kuwi lho. Mbok lek kerja iki ngati-ngati. Iyalah, bisa ngadeg ora? Tulungi apa piye? Awakmu masa-mesane karo awake aku iki ya tulungono dene awakmu ra mesane ya ngaliya kono timbane cangkemmu ngomong ae. Nyatane kowe tau wis ngalami jeblok kaya aku cangkemmu ngomong ae. Tos. Oke Mas, ayo tak tulungi. Yo. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini.
kepada penguasa langit dan bumi. Kalau aku ikhlas ya. Andek no ya iso mlaku ra ketang kaya tunggale. Wes yo, ngene lerene aku tak balik sih leno. Le, kuwi nganune sik ning kono. Petile. Wong mek ngrepoti tak delikne ae. Delikne kene ae. Wong info suket ya wong goblok wong suket lemune kok ngene kok info njek watuk lambene. Loh, sudren ya. Ngarit ning kono dhewe. Parani ae. Ren, kowe ngarep iki suketmu ndi? Loh, suketku ning kono meneh ndi? Baru suketku prawe. Ya mbok ra rono aku. Aku tas teko Lah wong sing teko kowe tok. Mestine yo kowe. Anyi, kancane tas teko urung-urung wis mau arani piye karepmu iki? Aku ora. Kowe tau sing ndelok suketku ngomong terang lho udan kok bingung ngarit. Sing dadi tersangka kok panggah aku to aku lho tas teko panggahan. Ngengkel ae. Wis to ngaku wae. Ora ngaku tak acai tas tak bungkal lho iki. Alah geblek. Itu sing nggo tengono. Panas, Mbah. Aduh, panas, Mbah. Aduh, panas. Kayak nyapo, kayak kalau melakelonan galan kayak sencurah penggaian. Ora urus seperti kendang anyep. Aduh. Oi, arep ndang ndi wae? Geger rong mari kok mlayu iki. Engko lek ra mayu ngene junet remuk ya awakku engko peh. Ngesem kan wis penak-penak malah mlayu. Kudu pisah. Ini lekas mari Mbah Raden urung balik. Aku kan nandangi mbrakne kandang ae lah. Ya tak gendakne. Awak kedol lemes. Tambah gawe mlaku ya wis tiba-tiba ae. Iki gara-gara ya kowe iki lho. Yo, kali telo iki jenggak nggo mlaku ae iki.
Kowe iki gara-gara apa? Kowe iki lho. Ngarai sahne wong. Iya alat-alat. Ora enak iki lho. Wes kabeh-kabeh. Ora kok benar jane nyapa to? Ora ngerti lho anak ngono guys iki lho. Malah ngono. Yes. Ini dari udah sesuai apa iso ge menang. Iya alat iki. Tak baik pakan, yang kamu bisa bengak ae. Jadi betul suwi bakal bengak ae lah, pakan gosek. Tunggu senang. Gimana pinter, mangan. Udah mangan, sing dipenakne lah mangan, tak seribu ibuna tapi nyelok aku. Tak golek alatmu sik meneng ae. Wedhus sih kaya wedhus. Dinah iki alat-alat iki. Ini ora kelakuane kentus ya ora enek niki. Bocah jan mesti ndak rene ganggu wong gawe tok ae. Kita nono lek cedek tos. Oh alah, salah kene iki dah. Oke. Ki loro ganggu. Yes. Dan. Yes, rasa. Nah, iki sing rusak iki. Tak dandanane kono. Iki nah sing rusak, njek iki kae dipancali wedhus lanang. Iki amanah iki. Aduh. Wah, kurang ajar. Yo ngasu, iki lho tak dandani kandangmu malah nguyuwi aku. Kebedas iki, aduh. Wah, ngasu aku dadi terek. Kan aku dandani dos, dandano dhewe. Wedhus kurang ajar, diandani malah nguyuwi. Masin. Menek aku ndek ya wedhus sejak iki aku. Ajar wae. Aduh, panas Mbak. Aduh. Aduh, panas. Kelok, sapa iki matane ora kok. Aduh. Loh. Kowe nyapa ning kene iki mung jeremu sikemu lara. Dandani kuwi lho. Wah, aku mau lho. Dandani kuwi iki diuji wedhus. Terus aku malah tak ojok-ojok kene nek om lagi wabrak aku mang. Mbah sapa wah, cetuk tak pateni. Ojo negara hukum iki. Maksudku bakal gethuk tak enteni. Ngono lho, Bos. Panas. Apa ya mungkin bakal gethuk liwat kene? Wong kandang kok dilewati. Maksudku guyon terus paribasane terus maksudku. Kowe iki kok nglawak to, loro-loro ngejak guyon. Ya wis lumayan gak patek panas. Wah. Kita ono krek cetuk wong iki.
Kopet ke? Lah, iki urusan aja mau orang mari lo tos. Ya orang se. Nyapa to? Nyapa. Cah iki lho mang ndelene suketku tau berene. Paling sing delikne bekakas nandani kandang ya iki lho. Entos sih lho paling. Iya cah resa. Kelakuane ora nah. Iya lho. Tak delikne. Rasa banget terus. Kok nasib ora penak. Sapa sing ngetuki bayi rokok ning sepalku mang sapa? Aku ora. Dicekona to. Aku ora. Aku ora. Dicek pet. Ora aku. Dikencang iki. Ora. Dikencang iki lho. Aku ora. Iya aku. Aku ora we. Iya aku. Wes to dadi masa. Kencang. Ajar lho. Wes to. Ajar yang penting. Kene kencang kene. Sak, cukup tali. Ya, oke. Kencang pokok. Nah, persiapannya untuk panjenengan. Tulang. Pesan dia buat kan ini apa matu ini. Berarti nih. Apa? Kencang ini. Boleh tak rasa ini. Rasakno. Yo nek cukuken kae. Wes. Ajar drone. Takok drone. Iki ya. Yo. Terus piye iki? Oke. Ngene lho. Upa. Aku ya